Nyai. Enten dawuh napa, Kyai? Aku ki jan gumun setahun jembleng serendeng. Kale sinten? Ayo karo kowe. Tak perkawis menapa? Kowe juga ki apa wangun to kowe? Lah enten napa? Oh alah. Kowe ki mboyo ngilung, kowe ki ra entuk potongan ngono lho. Coba. Ki awakmu semono sirahmu cilik. Lah biyen santai kok nggih purun. Loh, ngene lho sing tak karepe iki iki dudu perkara gelem utawa ora. Mbok karepku ki. Kowe ki nyawang ora agamu. Napa sampeyan niku dereng ngerti biyen kon niku nggih penari. Wah. Tayub. Penari. Iya. Kula niki biyen joget kula nggih luwes. Lho aku ora mari jogetmu ki apik. Ning ngeling ana kowe iki wis tuwa. Napa nek joget niku kudu ngeling umur. Wong Mbak Yu ki ngejel nek gugu aku pegatene, Kang. Cangkeme mbelung iki. Lah witene wong dina-dina kok padu ora ning meneh. Ora ngono sing dipikir iki ya apa, sing dipadone iki ya apa. Oh nyatane ya anak-anak ngono iki senengane kok padu ora. Diguyung wong ngono. Kowe iki wis tuwa, eneng desa Parangtejo kene, Kang Togo karo Mbak Yu ki, kowe iki ora dadi manca kaki, tegese dadi tuwa-tuwane wong Parangtejo nggatek-atek, ngono. Ana sing digatek-atek mung padu terus sapa sing arep ditiru? Ayo ta Yu. Iya lah iya. Mbok Kakang ki ya menyadari, Mbak Yu jengklek-jengklek kuwi ya mari joget jengklek. Ngono. Wong gerang-gerang do ora urus. Ora metu-metu wedang. Malah merana-merana. Mangkel e. Rumangsaku wong sak omah e kok ora rukun. Kaya dikin. Kaya dikin, kaya dikin. Nyai, enten apa? Bejo kemayangan lho, Nyai. Bejo kemayangan Pak perkawis napa, Kyai? Anakmu endang lara temon. Ora wis akhir diwasa. Nggih. Mongko nyatane aku wis sambung rembuk karo adimu si Semar. Semar kira ya duwe anak Pupon sing dijenengke Joko Pupon. Bocah wis padha senenge. Wis padha tresnane. Wah, jan. Nek kelakon awake dhewe besanan karo Semar, wah wis romangsaku jagat iki tanpa tanding. Buta pinggiran besanan karo Bathara Bayu. Ah, jabang bayi. Oh, ala kan wong boyo ngilo. Wong tega karo Semar iki le, mbanti iki gedimen. Ha iya to. Wis ora lung, iki ora guyon. Wong nek wis dicikuk togok karo Semar, ya to? Wis, ayo. Okeh ora? Sing masang gambare togok, fotone Semar iki teng crentel pirang-pirang. Ning ora ning fotone mbilung ngono kuwi ora enak. Asik goblok ki sing masang. Oh sing goblok masang, ora gelem masang karo gambarku. Wah, okeh Kang. Sing wong kondange ra mung kowe ora mung Pak Cilik Semar. Terus oke. Ora tau maca layang kabar. Fotoku eneng ana, titen ana. Anggrene nang fotoku terus mripate ditutup ireng. Wis genah nek aku kaya penjahat e. Eh, penjahat ta? Rumangsa aku. Kaya penjahat konangan e. Kok ngono kok dipengini. Lajeng kados pundi? Yo, coba aku tak kepengin ketemu karo anakmu, lara temon. Undangan mrene. Ngaten Kyai. Yo, tak tantinge karepe kaya ngopo? Inggih, bocah mban wonten dawuh Nyai. Aturana mrene, momonganmu lara temon nggih ngestakaken dawuh. Galak.
ulat kati taket ambarong kang pamulu alus manis mawe kong kong sembah dageng menyang dedek ham mondo rangkung aku repan datyo pantes markung ong temon ana dawuh mopo bapa kaget atimu ku tak timbali ya sawetara gugup rasane ati kono wigati apa to bapa temon iki wis kondang tekan ngendi-endi yen kowe kuwi sambung tresna karo adimu Joko Pupon. Iya, Bapa. Kowe ya wis tresna tenan. Ya wis, Bapa. Ora ketun keduwung tembe mburine. Ora, Bapa. Bapak ki yen paring gegambaran ibarate wong numpak bis, ya to? Resiko ditanggung penumpang ngono kae. Tegese kowe tresna karo Joko Pupon kuwi karepmu dhewe tekse dudu pun bapa dudu ibumu ning pancen kuwi karepmu. Iya bapa. Besok nek ning apa-apane aja nyalahke karo wong tuwa, ngono. Ora bapa. Ibune wonten dawuh. Iki bakale ngaturi tamu kira-kira piro lung sing diaturi ya kira-kira nggubang ulem ki antarane 3 juta ngono ra ya wis kuwi tak kira urung cukup kok Kang lambemu nek omong mbuh yo mulih nalar ngono lho gaulem kok 3 juta sing ngetik prakeklek tokore nek lho mengingat situasi dan kondisi ya ta Kang kuwanmu ki ra oke ngono. Coba orang ngomongake tanah sabran. Wong tanah Jawa ya akeh. Ngono urung bola buta-buta. Urung para bucingah-bucingah. Urung para seniman. Jaga. Bocah pelawak, bocah maranggono. Iki bakal akeh sing teko. Bangsa ratu, iki kowe ngatur nggon kuwi kosa lho kan. Ngono. Apa para raja Narpati arbo worke karo pengegong. Pengegong. Lah kudu ditata ngono sak durunge. Ha iya. Terus saiki pikiren kowe ngaturi para raja Narpati iki terus kira-kira pasugatanmu ki apa? Ngono.
kowe iki gablek apa etungen dhisik ngono. Apa kira-kira tamumu para ratu kok mbok sugo gudir ngono iki. Nang metu apa-apa kok gudir. Meneng alung. Cangkemmu. Lah ya aku iki ya kebangetan kok. Ora sang rembug bab perkara pasugatan. Tuh, kuwi ya kudu dirembug. Ngono. Diramekke sisan. Kuwi bakale praseman apa? Apa kerdusan ngono ki? Kuwi kudu nganggo detong ngono. Karo ngitung biaya barang kuwi. Iya ya, mulane kuwi nek kira-kira compreng ya kira-kira murih cukupe ngono bae. Iya ya, mulane timbang mirang-mirangke ya ta yu. Iya pancen bener di. Nah, iya wong senengane kakang iki golek wah. Kok tibane ngendon mburi telutur. Arep padol apa? Ora. Arep padol pedet. Pedet ke pilek ora payu kae. Mangsaku. Arep padol gamelan mongko kae gamelan wesi ora. Oh alah Kang kowe sing ngelingi. Ah ning yo ngene lho sing tak karepake Nyai. Ora disugata apa-apa ning anggere disugata panglipur ora ya wis apik. Kula kinten mekaten tenan sing apik iki malah suguhan budaya kuwi lho yo. Apa? Budaya. Budaya ki apa? Kesenian. Oh, wangre gendhinge apik, waranggane apik. Wah, wis. Alah nek ra metu ingon yo ngintir-intir. Apa wong luwe mbok suguhi gak mirip sawit. Ya semaput nek. Oh, alah Kang. Ya kabeh ki kudu dicocokke Kang. Ya keseniane ya kecakup. Engko apa kuwi? Beksane hiburane sing dienggo tontonan ya kecakup. Daran ya najan apa kuwi ora mewah ning cukup ngono lho. Ya nek perkara kuwi gampang. Kira-kira aku tak takon karo para nyai. Nggih, dos pundi Kyai? Kowe kira-kira wis nyamap takake apa? Aja nganti nguciwane sebab parang tejo kene iki nadyan ta kene iki ming desa ning dadi tok sumbring budaya wis kondang nggon karawitan nggon seni swara pedalangan terus joget ketoprak wayang wong nganti tekan jatilan komplit eneng parang tejo iki kesenian apa wae ana ana nang dunia lain wae ana kok. Ngono ya uka-uka barang ana. Lho, kabeh dikembangke Kang. Ngono aja supaya kabeh kuwi berkembang nut karo jamane. Coba aku tak takon karo para nyai, sing kira-kira dina iki lagi semangat-semangate ning desa kene iki bab perkara apa? Menawi sangertos kula dusun mriki menika ingkang nembe pun galakaken menika ketoprak nggih wonten. Yo. Lajeng ringgit priyantun. Apa kuwi? Lah nggih ringgit priyantun. Ringgit priyantun wayang wong. Mbok ringgit tiyang ngono ora ringgit priyantun. Bingung-bingungi. Apa meneh? Ale campur santun. Campur santun dengkulmu, campur sari. Nggih. Kuwi ya apa kuwi wis apik nggih kula kinten bab perkawis menika inggih sedayanipun mboten badhe muji wani. Kira-kira tak coba no entuk ora. Nangke saged kemawon. Saged. Dasaripun menika nggih sampun sami sowan. Kuwi ya kawula parang tejo kene. Nggih, nggih. Sedaya wedal saking parang tejo. Mboten wonten iki saking Jawi mboten wonten. Wah, syukur. Kudu digalakake kesenian kuwi. Nggih, apa wae ngono kanggo regeng-regeng bisa. Sapa meneh ora awake dhewe geng bisa. Sapa meneh ora awake dhewe sing arep ngleluri budaya mau. Nggih. Coba saiki dicoba. Nggih, saged. Menika
sampun komplit latin merisani ta. Mereka wonten nanu, wonten pendapi ngajengan, wonten joglo ngajeng menika. Nah. Iya. Wah. Piye lho? Wah, ya apik, Kang. Anggrek. Apa kuwi ana omahe joglo gedhe cagake ukir. Jan. Jamlane komplit. Bako. Wadamu yang menyan ngono lah. Terus apa kuwi nggon campur sari ini ya komplit. Wah, dilatih ya apik kok, Kang. Ngono ya lho. Ayo. Ayo mbok coba. Saiki kowe anu yung nimbalono sapa sing kira-kira bisa ngregengke nggon pasamuan. Menawi padatan menika mriki menika wonten inggih menika pangarsaning campur sari menika ingkang dados MC-nipun wonten sapa menika Cak Haji Sodikin. Sodikin nggih karo sapa kalian titianipun kowe aja blawanan karo sapa kalian garwanipun. Weh, bojone iki ya seni mati. Nggih, menapa-menapa saged. Campur sari saged, beksa nggih saged, sinden nggih saged. Tur nggih. Mana? Ya. Ya ayu. Wah, ayu napa ten ayu napa mboten napa gandrung iki kalih dikin. Apanya dikin iki rada crongoh. Ya coba kaya ngapa saiki timbalono mrene karo bakale sok ben tak kon mangayu bagya daupe iki momongamu lara temen karo Joko Pupon anake adikku Semar. Oh nggih. Mangga tak dikin. Kalian Mbak Wiwit jan menika klatur merisani. Oh kuwi to piyayen nggih. Wah jan. Nek putrine kaya Indang semangkin. Niki sios badhe pun tanggap. Oh iya pancen kok bakale kowe tak tanggap tak kon ngregengke pesamuan ya ning Parang Tejo kene. Kira-kira biayane pira? Biayane. Nuwun sewu kados padatan menika. Nggih, biasane lek sekali mentas menika nggih namung cukup nggih tuku bensin nggih mawon. Loh, ya aja ngono. Ah, ya supaya kowe iki ya ora di pulau marga. Ya aja nganti keluargamu ki klingsir. Tegese kowe aja kewo arep di kaya ngopaku ki lurah Ponokawan Parang Tejo. Aku kuwi sugih. Lah iya menika. Wis to nek mung bayar seniman oh apa to kuwi? Menika kagem tumbas bensin petang tangki. Heeh, petang tangki terus tangki. Nek dibayar duit ngono pira wis? Kok dua sisan? Ya nun sewu mumpamiyo nggih jreng ngoten nggih paling nggih campur sari kula niki cukup 80 juta. 80 juta. Alah, 80 juta ku jek apa to kuwi? Lho nek kok kemen to. Iki jane iki sagoh ora. Tapi kaya ijo-ijo kok. Ora masalah lho. Nek pancen apik dus ngono ku apa to? Dekedepke we. Nah iya. Tindak kan Mas? Yes. Dolane ati adekane nyulayani janjimu sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangku sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dudenok dolane ati adekane nyulayani mesene aku
Dusane dhewe dadi modern lho. Menika namung tesih gladi. Ha iya, maka urung temenanan to kuwi. Kangge persiapan mangke. Ha iya, maka urung kanggo dhuwit. Lah nggih menika. Kene wis biayane iki ketok. Nggih. Mesti jan dredek. Iki mboten nek. Ora ya. Nggih. Ka monggo sedaya menika nggih ngangge persiapan. Oh iya. Adat ingkang saben menika sing sapa ki nanggap ki maringi persekot ngaten iki. Oh. Iji lah, monggo, semonggo, piten. Oh aja, ya nak pancen ngono. Ya, sesok negonku, pergane ngene. Iki rak kabeh kesenian ni ati pasrah ke karo aku. Ge. Nah, kowe kok negone be aku. Nah, kira-kira sing genah ngono ki pira ngono lho. Nggih. Ya sampun dalem sampun ngaturaken sedaya anu probio menika nggih sekawan sekawan dasa yuta menika. Kabeh komplit kuwi mau. Nggih. Hmm. Ya. Kok menawi saged sak menika menika panjenenganipun sak menika. Sesuk separo kuwi nek anggonku. Mboten nae wonten nggih gelang-gelang napa anu rumiyin ngoten menika. Rumang saku. Ya ning kok apik-apikan aten. Kowe kok tanda tanganmu kuwi 50. Nggih. 50 iki lho. Lah ya, kowe kok tanda tangan kok 40. Okay. Terus kowe kok kudu nanda tangani kwitansi sing 50 ngono lho. Lah terus mungkin sing 10 juta. Oh. Lah perlu maksamu penanggung jawab ki ora? Nggih, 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 nggih. Piye ta goblok men. Bangsa ngono ki percadutan iki ra ya. Nggih, wong riyen iku nggih enten sing ngendikaken ngene. Piye? Anu nggih anu Bu Bu mantap menika nggih crita nggih ngaten niku kadosipun kedadosan pun ngaten nika contone contone nggih Pak mantap ngendikaken Bu mantap niki ya iki guru 40 juta Bu nah ning janjane ning asline nggih 50 oh nah lah niku sing sing 10 niku mlebu ten SMS nggih pi tugale dasmu ngono to mengar buka wadi kali ngubeng-ubeng ke teko ngendi-endi ken lah dados estu mangke nggih badhe pun tanggap iya iya campur sarine Sanggar Bima Sanggar Bima nggih iya engkang wis pokoke digawe dari janan nggih pokoke nek perlu arta syuting tenan kuwi wis ora gemen-gemen pokoke TPI tak undang Kok tak kok nyoting kepiye to? Lah mangke probionipun. Wis to, dolke sawah. Wis arep wajak melarat lung ora. Ya pokoke iso lakone aku kepengin meneh. Apa ya mung kuwi lagune? Oh 40 juta kok mung sak kelemetan. Nggih ditambah malih. Lah iya no. Lah napa kersanipun ingkang kagungan gajat mangke menapa ngersakaken lagu menapa? Arpa dikaya ngapa aku ki wong kuna ya seneng lagu-lagu sing sing lawas ya ora lawas banget. Kae lagu perahu layar kae kowe apal ora? Oh nggih apal. Apal? Apal. Kuwi sen karo lagu kuwi. Lho, kaset kuwi sak lemari isine perahu layar to. Banget ten Kang wong. Nggih. Oh nek rusak ra aneng serpe. Nyuwun pangapunten menika anu Mas Bilung. Mbok bilih menika perahu layar menika tanggal jawab keuanganipun sampun benten. Lho, bedane menawi regi sekawan dasa menika mboten ngagem perahu layar. Menawi badhe pun tambahi perahu layar siosipun swidak menika. Lho, ora apa-apa nek kowe kok tekene 75. Maksudku saya muda ora. Gawane rum cethoe. Wis ta nek perkara kuwi engko aku ora-orane nek arep Suraya wis. Mesti beres. Ayo, kanca-kanca. Perahu layar kanggo garapan ora? Garapan iki garapanipun Mas Danang Susilo. Oh iya. Sing digarap nggon-nggon aransemene ya, aransemen. Ya, ya ning nek cakepane tetep nganggo cakepan Semarang kuwi. Jelas menika. Oh, nggih. Tapi kiyanipun almarhum Narto Sabdo. Ha iya, ya. Perkara gon-gon iringane sebab swargi iki Narto Sabdo iki ya biyen sok owah-owah ngono ya ta. Saiki contone kae kaya Subakastawa dadi rena pira
pangkur iki rena pira, ya ta? Nggih, nggih. Leres, leres. Bayem tur iki rena pira, rena loro. Heh. Mulane nek awake dhewe sadurunge ya nyuwun parilah karo swargi, ora kok jeneng wae lho iki ya, nambahi. Nah, bayem tur ningon pun kapilah dados kalih. Ha iya. Bayem tur kali. Sing bayem tur karo anu sing sing ladrang bayem tur bonangan kae sing ora kedinginan ta ono. Sing karo bayem tur Semarang. Nggih, kalih ingkang setunggal malih studi tur menika. Heeh. Studi tur ki rak lumo wae. Ya, ya nduk. Yo, dadah kaya apa? Perahu layar, dados. Pera prau di segoro angliak numpak prau layar ing dino minggu ke pariwisata alon prau ne wonten sore witeng kelopo nawe awe ayo kake becek kali wae atene seso eso tumandang nyambut gawe lera-lera banyune segoro angliak numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata alon prau ne wonten so-eso tumandang nyambut gawe sampun yo seger tenan ning sakire isih tetep mong diwai gon apa kuwi iringane yo tak diken yo nggih nyai karo kowe gar padha semingkira kono iki neng tamu agung ketoke kok ora penak merasa nang atiku.
dewa nenggalaniro pamusti ngasta mung pinrengganing swadana mangsa prapeng ranang kono miat yetna srukrodha kyai pate pancat nyono pongong kinen mangsa patuk gridaniro dwi panggung undo dendo kula waspada kening kang rawuh kados panjenenganipun sinuwun mandura pangabekti kula katur sinuwun yo tokok pangabektimu tak tampa karya supa marwatan tiyas ingsun pangestuning sun tanpa nono inggih kapundi pareng pangesturipun sinuwun mandura saengga jimat paripe bekti kula katur sinuwun yo bilung pangabektimu tak tampa penembahan suka limo pangabekti kula katur oh iya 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 kakak banget panarimaku pangestuku tanpa nono inggih kapundi bekti kula katur mbah mbah dengkul mau melocot harus pedito kok mbah penembahan oh inggih pakai bekti kula katur pendeman kupingnya bosok ya pakai bektimu tak tompo kiai pate sengkuni pakai bekti kula katur iya iya togok pakai bektimu tak tompo doro pate kobongan wilujeng di pate kobongan lah sengkuni mak seng tak kobong wong edan ya pakai bektimu wis tak tompo selamat tekaku janur gunung sinuwun mandura keparang rawuh wonten dusun parang tejo wonten wigatos menapa lho togok lho apa bener yen kowe duwe anak sing jenenge Endang Loro Temon inggih kasinggihan selajengipun ngene togok persasat anak Endang Loro Temon ketiban daru lire putra Kesunat Madani Cahyo Prabu Duryudana Sirasmana Mandra Kumara kuwi keyungyun kawan anakmu Sirara Temon mula dina iki lilakno anakmu Loro Temon bakal tak pundhut tak boyong marang negara Cina bakal tak muktekake karepe diwengku Lesmana Mandra Kumara bakal munggah derajate lan kowe bakal no, piye kok? Wah. Kok ge boten wingi-wingi ngoten lho. Boten wingi-wingi piye? Wah. Piye lho kok kahanan apik kaya ngene kok telat. Matur ya sedulur. Istoripun boten kados-kadosa. Manah kula kula kepengin muktekaken anak kula pun Loro Temon. Ning kados pundi iki mawon kula menika sampun kelajeng nampi pengamar. Kowe wis nampa pengamar? Nggih. Pengamar saka ngendi? Nggih menika anakipun adik kula piyambak, anak Semar. Semar niku ora nggih mupu bocah lanang jenenge Joko Pupon. Nggih anak kula niku pun kebacut seneng kali anake Semar. Mongkom pun kencan semayan kentiking dinten bocah loro niku ajeng didhaupe ngoten agek kados pundi togok purungno kowe bisane karo Semar iki golek apa anak Semar iki petungen to kanthi permati apa kira-kira iso muktekke anakmu dipikir kanthi wening kakak cepat nek kowe lakon besanan karo Prabu Duryudana uripmu ya bakal kecukupan omahmu sing doyong iki bakal dibrokke sisan. Malah dibrokke. Tekse diwangun sing apik. Ngisi-ngisini besane ratu. Pak omahe doyong. Doyong alor dicokok saka kidul malah arep kerungkep. Mula wurungna bab nggonmu besanan karo Semar. Lan kowe iki ra sedulur lanang karo Semar. Nggih. Tekse anakmu karo anak Semar pun nak dulur. Ngono. Ya nek matene dadi, nek ora dadi. Kuwi mengko bakal medhotake wong seduluran. Ngono, pikiren. Lah napa kira-kira anak Semar ki arep muktekke anakmu?
Bawa uripe Semar ya mengkau yang ana. Kepareng iki sinuwun kowe bakal nulung karo urip lan keluargamu kabeh. Ngono gak? Rungokno iki. Wis ta, aja semelang. Engko eneng apa-apane sinuwun Mandura sing bakal tanggung, ngono. Gunjang kanyeng langit klap-klap katon lirik kincang riri sang mawe gandrung. Sparang katur wukir munyak mayir katon yas baliwur. Kulo raos-raos iki res pangan juga dipun sinuwun Mandura ning mengke pripun sinuwun. Wis ta. Aja semlang aja kuwatir. Engko nek ning nesune Kakang Semar, aku sing bakal nyembadani. Semar ngajak apa? Ning ngene kan. Dipikir lho, dandang carang kok pucuk. Ngono. Sebabe Pakde Semar engko nek nesu kae wis ora eling apa-apa. Jemene kok menungso dewa wis dilabrak e. Ora. Aja jarak. Bilung iki menengo. Lah sampeyan cerewet. Kok pelotot nyawamu iki. Menengo lho. Tapi tek napa metu ra entuk omong. Kok ya kebangetan ora. Nih ya, mangsa bodho lho Kang, sadurunge aku elek-elek lho. Mulane ning apa-apane aja nyempyok daging waras. Nggih, sinuwun. Ning paduka sinuwun, tanggel baper kawis. Aku tanggung. Aja semang. Kula ning apa-apane aku sing bakal nanggung perkara iki. Kula nuwun, Pak De Togok, kula iki suwan, Pak De. Kula nuwun Pak De, kula ingkang sowan. Lho, kowe le, truk nggih Pak De. Selamat kamu. Nggih, pengisteripun Pak De mboten kirang setunggal menapa. Kabare Pakmu? Sae, sae. Nggih kala wingi ra di napa niku ra di cekrah-cekreh. Ning sak menika sampun paras. Oh ya syukur keluargamu. Sae Pak De. Kabeh do becik nggih pengajaripun Pak De. Ayo. Eneng gawe apa kok sajak kita-kita tekamu? Nggih Pak De. Sampun kula ngersanipun Pak De Togo ing sepisan kula ngaturaken sungkem tangka kalih. Nggih ngaturaken nggih menika salamipun Yai Semar kunjuk Pak De. Ayo. Tak tompo. Pangestuku engko atur bapakmu yo. Nggih, Pak De. Dene dungkat ing kaping 3, Pak De. Suwan kula menika kula dipun utus kali Kyai Semar. Reh ning Mbak Yu lara temen niku mpun tresna kanjen Tole Joko Pupon. Mangka lari kali nggih sampun wonten. Nggih menika sarju ing Rembak panjenengan kaliyan bapak. Nggih, sampun cocok. Lah menika kantun cumadung dawuh binjang menapa kentinging dinten dawuh ping manten ngeten jalaran niki Kyai Semar nggih pun toto-toto bapak nggih. Petro, kula Pak De. Ngene ya, Le. Bareng tak pikir-pikir aku bisanan karo bapakmu ki kok
ora apik. Sebab arepa dikoyong apa aku karo bapakmu iki tunggal darah. Loro temon mbakyumu karo Joko Pupon ku ya isih sedulur nak dulur. Ya nek mantene tulus lek dijodohan nek ora tulus, ora urung glandang carang saka pucuk. Ya saiki ngene ya lek apik-apik anaten. Kowe baliyo kowe kudu karo bapakmu Semar. Yen daupe Joko Pupon karo loro temon iki tak wurungake lan bapakmu penginggelo jaga jembar langit dhuwur. Nan akeh wong wadon ayu, wong ayu ku ora mung mbakyumu temon. Akeh wong ayu, tenan. Mlo wedang baliyo malah dina iki lelakon iki aturna karo bapakmu Semar. Ngaten ya Pak De. Niki mboten perkara sedulur napa mboten. Ning wong jodohan niku tak perkara katresnan. Nggih to? Pak De. Ngrasaken tresna napa mboten? Iya, lha nggih. Katarios tresna niku wuta. Ora ngerti sanak utawa sedulur. Lan malihipun rikala semanten larenipun nggih sami-sami tresnanipun, nan pun cocok yare Semar nggih pun cocok. Kabar niki pun dumugi pundi-pundi ngamarta mul ngertos Madukara. Wonjo Dipati Pringgondani pundi-pundi niku pun ngerto apa sumebar nek Togo karep pisanan karo Semar. Semar arep mantu pisanan karo Togok nek ngantek wurung. Pripun? Pun penggalih Pak De. Ngeten. Ampun panjenengan niku mencela-mencela le dalide. Mboten sae, menan niku Pak De kula lho. Timbang mengke sampean kula antemi lho. Hus. Lapormu. Ora pada gede kok ngutungi bute. Truk, pripun? Iki tenan. Iki pakmu gede, ora guyon, ora belawanan. Wong sing wigati dene iki tak wurungake. Wis kowe bali yo. Pak De. Sing ngapunten nggih. Saiki sampean kok ngoten. Pun ketok sampean niku. Nek ketone sampean niku nyepelekke kali Kyai Semar. Bising birang boten Kyai Semar tok. Ning kula nggih melu birang, ngoten. Niki ibaraté gladang carang keng pucuk ngrendhet wong sepirang-pirang. Nggih nek mung trima Petruk anake Semar. Nek sing diheloni Semar, niki mengke muring-muring. Pun, Ndara Janaka muring. Ndara Rukudara muring. Ajeng napa sampeyan? Lho niki Pak De, dipenggale. Lho ampun sampeyan nuruti mek sak gedhakan. Dereng karuan nyerembuk manis niku wau bakal gawe saene Pak De utawi saene kula warga marang Tejo mriki. Lho, mengke nek ngemu pamrih. Lho, nampa rembuk manis niku mboten gampang-gampang. Dipenggale Pak De. Aja mung mendem bodho, diompak, dialem. Kau dah dikepenak ke, saat ini kau kaya wang ngapusi. Ngeten? Jajahnya muluk-muluk. Betul, aja semelang, aku iki mikir ke wang cilik. Mikir ke rakyat, sing keserakat. Oke, sing ngapusi. Ngeten? Nyukupi butuh EDW ini ku kali golongan. Wang kari cukup, lali. Nukai-kai ngoten iku. Nukai cuman tiru. Gunanya nopo. Pun. Sak niki yang penjenengan, mboten darator kula, mengke nek ten apa-apa duka lho Pak De kula mboten ngerti lho. Duka yaya jeneng pijojo bang mawingo-wingo. Mitra kocak ngundarandir. Tanani rombranang pindha kembang ora wari bang. Petro. Petro, kula. Angger karo aku, mboten. Jenengan sinau Nandra Prabu Baladewa. Ah, kene kowe ngerti, ngertos mawon. Pripun to? Yen pancen kowe ngerti karo Prabu Baladewa, becik jeneng iki kowe Baliya. Yen pancen diwurungke kudune kowe iku isin. Ngono? Tegese nek diwurungke iki ya wurung, ora kok nekat, ngeyel. Anane kula nekat, anane kula ngeyel niki, rumangsa kula niki nggih bener, ngeten. Nyun pangapunten, malah kula niku jubriya. Jadi Pak De Togok niku sae. Nek sareng sinuwun mandura lenggah wonten mriki. Begawan bawa duran wonten mriki. Wis. Patih sengune ten mriki Pak De Togok beda selagane.
Hon. Tadi takak. Nang blok mah sama nang paplop pinten. Wis. Paplop dengkulmu melecet. Oh, salah guna. Eh, Petro. Beta Iman. Jan pancen ora temu kula lapura karo bapakmu, lapura karo Kakang Semar. Jan dira iki sing ngajari Prabu Baladewa. Sing ngajangi Baladewa. Baliyo. Wis, Petro. Baliyo. Nek pancen ora ning ongkos. Aku sing ngongkos karo kowe. Entek pira teko kono? Wis, arep numpak apa? Pesawat? Tak paringi sangu, ngono. Waton kowe ndang Bali. Petro niku ora wedi diketak di Sungar. Petro iki ora edan bondo. Nun sewu, Petro iku ndange wong edan. Wong kuwi edan karo bebener. Edan karo aturan sing nyata. Nek kaya ngaten iki dununge ngadil ten pundi? Lho. Kula ngertos. Yen sinten Mandura niku minangka dutanipun Prabu Duryudana ta mudeng kula. Ning cara niku ampun kaya ngoten niku nyuwun pangapunten paduka menika Narendra Gung Binathara. Ngeten Narendra Gung Binathara, nggo sakniki pernatan ingkang sae nggo sami dipun lenggahi sareng-sareng. Apa dupane nyekel panguwasa? Panguwasa niku mboten kumawasa ora nggo semenang-menang. Panguwasa dinggih ngayomi cukup. Kowe mikat ora? Ora mikat. Tublak nek kok pecah sikamu kowe. Kami kan. Stop. Kemengke kriwian dadi grojogan. Wis tembang aja digondeli. Janjine ora tenanan. Kriwian dadi grojogan. Wis ya iki Kang. Ora ngati-ati wis cilaka. He, Togok Bilung. Wis ora perlu kuwatirake lalakon iki. Baladewa sing ngajangi. Baladewa sing ngajangi. Oh, ngaten. Yo. Yen nek ngapa-apane kowe ora perlu temandang, tandangane dhewe. Biagane wong edan Petro sepira wis kepetakno nggomu kok. Ora nyemelangi kok ngene iki. Nyemelang piye betenge aneng. Sapa? Asi dhuwun. Prabu Baladewa. Oh, sago betengi. Ya nek ajek nang kene. Lah ngene piyayine kondur. Ko Petro tekan kene karo Bagong nyiapke preman gawa celurit. Aku karo ora bongkone. Kae nek ngedan wis ora urus tenan e Petro karo Bagong. Wah, wis ora perlu dipikir. Sing baku awake dhewe kelakon. Le nyubya-nyubya karo ponakmu, lara temon daop karo Lesmana Wandramara besanan karo ratu lho. Thank you.
koto sang Gatut Kaca kinun apakarko suto teka piro kresno parto mana hermuji sakti niro piye kabare Petro wah pun sisip sembiremu geger gembere wer-wer apa nih niki Pak Ditogok mencela-menceli mencela-menceli piye Petro kuwi matur sing cetha saestu niki jalaran niki Pak Ditogok niku nampi pengebang saking negara Ngastina yen Mbak Yuloro temen niki ajeng didhaupe kali Lesmana Mandra Kumara lha niki wau kula diuring-uring kali Prabu Baladewa pun ngantek laku kula diuyak-uyak kali Kurawa ngepan to cekitan ngulon-ngulon pun niki sisip sebenere luput katuragane wurung niki mengke dhaupe Joko Pukun kali loro temen Anut laku neng Kurawa ing muni patine sangat pimanyu kena ing Cidra Cirori sang Setyaki menyat ngambil senjata Hong Saraswa mentang langkap Bure Sarwa mati pinanah ketiban naga bandha Thank you.
larat. Setiaki wong kang kaya kowe. Swatama ya arep apa kowe? Endi, si Petruk? Atak go pengewane wan. Ora susah nyumbari Petruk, kowe menang ora kondang kalah tiwas wirang. Ayo. Setiaki waya ayonono. Babo, babo arep apa? Tebak gadamu putung jamu jatah kondoso. Kaya kowe apa adamu entuk bebungah apa kowe ngrewangi karo si Petruk ora watak Petruk wis akeh garwa bektine karo Pandhawa ora usah kaget tak minggat wah dudu karepe dhewe kowe. Jojo bang mawing-mawing ini troko tak ngundarandir danani rombran nang pindo kembang urawari bang parat layak telayak Petruk gembilo sirai greleng padai bulono sing botoy yaki
Gatot Kaca. Para prokri dari Prabu Purocaya. Yo, iki kakek ayo lono kerjaku iki. Hei, penyakit. Kira apa kowe? Hmm? Are apa kowe? Berjaga prawira karo Prabu Brajaya, yo ngono apa piye? Hmm? Kowe kadhangku, mesti kowe kudu kirepake karo pun kakang. Kene ngopo kowe malah jatuh karo wong edan Petruk? Hmm? Ora mikat kowe. Kalau kowe ojo maju, bapakmu kon mrene. Ayo, bapakmu kan berani. Bahasa jebah, pulau jawara malati. Nyo, kakek, ngantemo. Nyo, ngantemo. Wah, parap mana seperti gue, hmm? Orang lo jeman. Saiki jawab apa, weh? Anggere miyen sinuwun kula nyuwun pangapunten menika kok sumbering kalepatan enten kula sinuwun piye tokok ora sah mbok pambengi anggere miyen ampun daya-daya sinuwun niki niku wong jodohan kok pawitane kok anteman-anteman dipetung nak nik mawon bisa uga sok meleset e kok malah disambi kerengan menika mboten sae kula nyuwun pangapunten badhe kados pundi Semar niku nggih sederek kula, sedulur kula. Kula kedah adil, Sinuwun. Karepku piye? Samangke ngaten mawon. Wasmana Mandra Kumara, kula suwuni bebana semanten ugi pulunan kula Joko Pupon. Petruk rungokno gobokmu. Nggih, pripun Pakde? Samangke nggih sing adil. Ten. Sinten nggih mawon? Badhe kula tampi penglamaripun. Nanging anak kula lara temen gadahi kekudangan. Benjang dawuhipun kedah dipun lenggahaken wonten Bale Kencana saka Dumas. Bale Kencana saka Dumas, nggih. Kedah dumugi wonten Parang Teja mriki. Niku kemawon najan angsal damel yen ora kuat nglungguhi. Nggih ampun takon dosa, ngoten. Yo, jen pati mau entar orang kok. Di, Omo, buat nusah ngelangel tadi. Bu, manten daub, badaub, dia nunggu ke lincak, ngantem mawon pun. Napa sampean nungguin kursi roda? Wah, dambak wong waras wiris jare. Lah terus pripun asak kula golek niku teng pundi? Bale Kencana saka Dumas niku lho. Ning anake togoke lho. Ora coba dipenggali, jaluk ya jaluk, nek kudu dicundhukake, ngoten. Sak babane anak togok lho, buh. Weduh iki. Kuwi opo pae-pae rada langu. Mung kari bapakmu iso golek ya apa ora? Bale Kencana saka Dumas. Nek bapakmu kuwi jare pamong. Mertini rak yoji apa, rak ngerti. Gih, Pak Dejun pamit.
Sugro Mangsa Semedi Pandito Sukolimo Sang Begawan Durno Terenging Cipto Manta Aji Pameling Sinten ingkang katipto kajeng ingkang putra siswa Satria Unggul Pawenang Raden Haryo Werkudara Jelek Tanpa Sangkan Sang Bima. Nanto Sri Duryudana halana nganti kodho harining sunraku dara den kepareng kene sigraryo sinan jujuk dah iwang durna riseksana mangenjali lole mbleguduk manyar-manyar mprit gantil buntute kisan dengan deng cilik mula yang dicuplak dadi mala. Pratasena. Wah, kaget rasane atiku dire popo guru dibali karo aku. Werkudara. Anane ku tak timbali kanthi mantak aji pameling. Dina iki pun bapa bakal mundhut senjata pitulung. Ah perkara apa? Ingkang raka sinuwun Prabu Duryudana. Iki bakal ndaopake Purnama Sri Lesmana Mandra Kumara. Daop kelawan anak togok sing jenenge Endang Lara Temon. Ning kudu nganggo pitukon. Manten daop kudu dilenggahake ana bali kencana saka Dumas. Perkudara. Yen ora kliru manut critane. Bali kencana saka Dumas kuwi pelenggane Sri Rama Wijaya. Swargi Sri Rama Wijaya. Yen ora kliru kuwi papan dununge lan sing kecondhokan kuwi malah sedulurmu tunggal Bayu Sianuman. Coba, dene iki aja mencekange lan rumawato marang Kendali Sada. Silien, bali kencana saka Dumas. Pamit Bapak Guru. Thank you.
bareng kowe teko. Atiku tuh marep. Iso saleh. Wah, genah. Cetor. Duwe gawe tenan iki. Ya. Ya muga-muga wae sida. Loh, kok muga-muga sida piye ta? Sebab iki ya sak ana halangane, sak dijokke, sak diundurke. Saya batal ngono wis. Biasa ngono. Reng, rasa kaget. Nih ya, kok dicek kan garing. Iki mumpung aku ki yo lagi tekodok. Yo isih paribasane kringet ku sih dliwiran koyo aku tak leren dhisik. Lah yo ora apa-apa, ya tegang. Ayo. Yo ngasu-ngasu dhisik. Glongsor-glongsor kono sithik. Lende-lende. Heeh. Karo ngelipur yo Kang Garing. Heeh. Dilipur terus. Ya. Ngelipur atine dewi-dewi. Pupung digelarake gamelan slendro pira komplit. Diajangi tenan karo PT Cipta TPI. Nah ya. Panjenengan wis niat ya kuwi nggone gelar budaya aja nganti punah, aja nganti kalah karo budaya manca wong iki duweke dhewe sing wajib dilestarekake. Iki TPI surat tanggung-tanggung cancut gumregut apapun yang terjadi. Mulane bakal nguri-uri marang budaya tilarane ya kuwi para leluhur biyen. Nah ya. Terus arep ngaturke apa, Tru? Ya, Kang Garing. Iki ana sing nyengkuyung, ya kuwi Cak Sodikin karo Mbak Wiwit Widyawati. Wah, jan agek jenenge we. Widyawati. Lah iya. Widyawati. Kuwi malah gaene doyak-oyak arah wono. Sapa? Widyawati. Ora nitis wong pirang-pirang, ora cerita pewayangan. Ah iya. Ning Mbak Mbak Wiwit kuwi pancen seniwati apa-apa iso. Nah, campur sari iso, ning nggon dandut ya gelem, pop ya iso. Ayo pancen kudu ngono siap pake. Dhewe wis sepakat arep latihan nyinden. Sinden gamelan. Ah iya. Nyinden gamelan. Muga-muga ora dirusuhi sing lanang. Dirusuhi sing lanang ya ora nek kagunan iki. Coba, ye. Tak undang nih supaya ora dorancak. Ya, Kang Garing. Aku tahu krungu tembange Cak Dikin. Tembang selenco. Apa kuwi? Selenco iki ora gathuk. Coba Cak Dikin. Tembang selenco iki sing gawe sapa asline? Judule kok selenco. Nggih, kula ki ambak, Mas. Oh, ngono. Nggih. Kok gawe tembang kok selenco ki aspirasine kok endi? Kahanan sing tidak jelas. Oh. Apa yang diharapkan selalu meleset. Mm-mm. Dari semua semua aspek kehidupan. Aspek kehidupan. Iya. Termasuk sasaran politik apa segala niku padha meleset. Jadi merucut soko petungan. Merucut soko petungan sehingga saya bikin lagu sing judulnya Selenco. Oh, Selenco niku garis miring Saliwang. Oh, gesek. Nggih, gesek. Garis miring Budeg. Garis. Ah, ngerti ku Saliwang itu kan pengeras. Berarti nggih Budeg niku. Ya bo. Eh, kae rak paiman. Malah dicetakke. Kae peniti munggah derajate. Bar Joko Pengeras jaga wayang. Terus kudu nggahke meneh jaga sajen. Malah sajen. Jajal, coba kaya ngopo kuwi? Duet apa ora? Duet, duet. Kalian coba kaya ngopo? Dik Wiwit. Ya. Lagi iki penake piye? Sing pokok aku apa kowe? Lho lah ya sing lanang no. Aku sing gawe sing lanang. Oh ya. Sing gawe iki kowe ke. Ya to. Mula wiwit ngantek meteng iki rak sing gawe. Oh, labemu. Gawe lagu. Oh, gawe lagu.
Lah iya. Sing pancen tak dikene iki nek gawe lelakon ra bangsa nguyoke nguyoke kuwi. Ah iya coba kaya ngopo. Nek sing lanang ki pekok ngono to Mas iki Mas. Ah iya. Ra krungu. Ra krungu. Budeg. Salewa. Tunggale. Tunggale kuwi. Ya. Wong goblok. Dek. Dek. Nggih, selinco. Ya, jajal kaya ngopo? Selindro apa pelok Mas? Ah pelok ya selindro macam-macam Mas. Oh, iya. Oh, karek tanggapane piro? Eh. Sidungane apa laras karo dhuwit iki? Kula pun manak pitu sapi aduh jenengan pripun saniki pun boten ngalor kenging menapa kok wangsul kula niki namine sinten piye to Mas kok dijawab ngalah kok jawab ngidul piye lanang rumiyen kula ten Surabaya kapan dina jemuah kula bincing badhe tindak pundi pintu ping aten apa jamur ra mungkin mripat kula lamur memang aku ganteng tiada tandingan piye to Mas kok wis telung dina lanang anakku lanang piye ta wis ditekoni wis ngombe obat apa urung ning Surabaya soben soben ning Surabaya stres Mas kan Mas ngimpi sinten jenenge sanik jat kepiye to lagune iki rumahku kok blas ora gathok ya antara sing takon karo sing nyauri kok ditekoni ngalor jawabe ngidul. Kuwi jenenge kuping bosok kuwi ya ngono kuwi ya. Jan rumangsa aku kok suasanane memang kaya ngono Mas. Oh iya. Muga-muga satu kritikan yang demikian ini ndelalah dengan terpilihnya presiden yang baru ini nanti ya. Membawa Indonesia ke suasana yang lebih baik dari sebelumnya. Iya, kan kita harus mempunyai harapan hari ini dan hari besok harus lebih baik dari hari ini daripada hari ini. Ya, ya. Ah, ya. Apik. Jalaran arep dikoyo ngopo awake dhewe iki barate wong mlaku kepanasan rak golek payung. Ya tak dikene. Bener, Mas. Ya. Heeh. Muga-muga payung anyar iki mengko bener-bener iso mayungi para kawula dasih sak indenging Nuswantara. Bisa jadi pemimpin sing betul. Iso ngayomi ngayemi kepada masyarakat luas. Nah, lan katur sing urung kepareng ya, katur sing urung kepareng Kak Dikin, ya. Ora perlu gerah yang penggalih gedene gelo. Wis to, arep dikoyo ngopo? Piyayi-piyayi sing urung kepareng kaya kaya ya piyayi pinter aku nderek dedonga ya dadi pemimpin. Pemimpin ku ora kudu dadi presiden. Ning dadi pemimpining bangsa, nek perlu ora duwe jabatan ora apa-apa. Ning ngendikane saben dinane kuwi dadi paugeran ning para warga masyarakat. Betul gak? Betul, betul. Iya. Sebab kaya wong pinter kabeh tak yakin. Aku percaya. Nah, ya toh. Iya. Nyiapke apa pribadine kepengin dadi presiden, persiapane ya wis akeh. Lho dudu perkara bondo tok. Ning bab perkara sangu-sangune kepinteran dan apa bae mesti wis mumpuni. Nek urung kepareng, ya ora dadi ngopo. Ning tak
ndongake dadi ya pemimpin, pemimpine bangsa. Bangsa ngendi? Bangsa Indonesia. Iki butuhake pemimpin, ngono. Siapapun yang menjadi presiden di negara ini, walau toh dhisik iki ora cocok, tapi begitu sudah terpilih menjadi presiden, ayolah bareng-bareng kita dukung bersama. Ya. Untuk memakmurkan bangsa ini. Betul. Dene meletik men mripate. Wah. Eh salah dhele ngomong. Mripate. Meletik men. Slenco iki. Anu. Berarti sing cerita malah bojomu dhewe iki. Nek gugu aku malah kamu itu tidak pernah menghormati karya laki-laki. Eh kok karya laki-laki ngene ta? Eh nek ki gugu aku timbang bojomu iki kok ngono wong pegatan. Piye? Lah iya terserah. Piye? Diawali saka SMS sik piye? Dus. Oh, wong ancamane iki lho. Tresno iki ora bakal kapisahke mas. Oh iya. Cinta tak terpisahkan ae. Lah iya. Iya. Muga-muga ngono tenan. Allah amin. Lah iki kae goncengke sapa? Iki. Eh rasa melu-melu. Lho, kok ora sampe melu-melu permasalahan iki. Seneng lek nek kancane udur karo bojone. Lah ya sampean ya ngono slintrutan. Alah-alah. SMS-an. SMS-an di. Ayo. Oh, ketemuan pisan terus handphone ditarik. Coba. Rakur gojekan nggih. Mas mantep. Yo tingkat wektu ki jane bojomu Sidorondo apa ora? Ora ta. Iya, iya, ning tembange ra ana ta lagu. Ana lagu Sidorondo. Eh. Heeh. Kemari gadang ampun ku ya elek kok kene. Mula ta kowe iki uripmu ora tau peneran karo bojomu. Lah kowe iki gawe lagu ya wis delalah kok judule wis ra menak-menak kok. Sidorondo iki lho. Mulai ngantek numusi nyang awakmu dhewe. Aku ki mung kuwi patirku mergane ngene. Oh, apa mandi ora kaya omonge dhewe ngono lho. Nek war ngerti kok ngono kuwi. Ayo coba. Ora sambok tuturi. Lah iya. Lah kok ora dituturi ki piye to? Eh, nek gugu aku kuwi tenang. Timbangane mung laku tenanono. Lah piye nek dik 5 yuta? Dinggo ngapa? Dijal-jalan. Masa aku memperuncing keadaan. Ya iki mung lagu ya. Ya, mung lagu. Iki kan Den Prayitno Semenira riri Eko Bali Titya Ninggon Daya Nitri Sonya Purnomo Sati Piye Petro Gon nyuwun keterangan karo Pak Bu Gede Togo Nggih pripun Mas E Bidang menapa Mas E anggenipun daop Masih. Waduh. Oh, jalan di pedep urip-uripan. Kowe. Nang ora pon. Mangsaku apa ngamu? Waduh. Show. Agre mulu waduh-waduh patak watu raimu kowe. Ma. Piye? Iki sak temene we Pak De Togo ki keneng pengaruh.
pengaruh piye? Iki Pak Ditoko kena pengaruh saka Ngestina. Nek Mbak Yu loro teman iki ya digandrungi karo putra Ngestina sing Lesmana. Ha terus mula nalika semana dadi peperangan nganti Pak Ditokok misah antara Sinun Prabu Baladewa karo Gatot Kaca karo Setyaki sing jampange lakuku. Ha terus ayo kuwi Pak Ditokok jaluk bebono mantene temu kudu dilungguhke eneng bali kencana saka Dumas. Mareka den prayitna semunira riri eko bali. Petro. Upamane kahanane ora kaya ngene iki, tak labrak tenan Kakang Togo. Ini ya wis karben. Aku ora nesu to, Le. Pupon. Kenapa, Pak E? Kenapa, Pak E? Bahasa namu. Pripun, Pak E? Sregep prihatin. Nggih. Kula kepon ngurang-ngurangi. Ayo syukur ben kelakon tumar mengku karo Mbak Yumu ndang loro temon. Nggih, Pak E, kula nggih peremen kok, Pak E. Kula pendak malam Jumat nggih mutih. Mutih nggih. Sing mbok pangan. Nggih, sing putih-putih niku kaya ta kapuk. Wong edan. Nggih, pokoke nggih mutih bareng sing putih. Pamane nggih mangan ndok. Dok sing dipangan iki putihane. Lah kuningane dimplok karo merem. Upamu kok ngono. Apa nek karo merem iki rapet kok piye? Petro, kenapa, Pak? Siji pesti loro jodoh telu wahyu menungso iki ora ngerti. Nek pancen loro temen iki pesti jodoh adimu Joko pun ora kurang jalaran. Ora arta goleki. Sebab upamane digolek ana ketemu nek pancen adimu Joko Pupon kok ora kuat nglungguhi bali kencana saka Dumas ya ora bakal. Wis to, aku percaya. Terus kersane kyaine, wis saiki ayo kabeh menyang Parang Tejo. Ku tak taker parke kartu Pak Ditokok piye? Ngono. Iya. Joko Pupon, kenapa, Pak E? Ayo salin. Anu kula pun tumbas ane celana lepis gegeden karo kedawan kae ya ngawur dapurmu kaya kipo ngono e ku lepis. Lah pon pon glak-glak ora eneng wagusi lepis kaya tuku rumpi. Kipone anyar. Wis ben. Nggih, kula nderek kersane Bapak. Ayo. Petruk garing Bagong karo pipisan. Joko Pupon nek pancen lara temen pethi jodhomu bakal ketemu. Nggih, wis tak dawuh Bapak. Kayong kono
Sirara mohon daya pati ana yaksa gungsang krama namane Wilkadasini kadhangipun Kakang Jayu Werkudara ingkang prapta Anuman kakangku ya Karaharjan praptani royayi ya antuk pendonga Murarjo tekaku ana wigati apa yayi sumengka praptani royayi Kakang Anuman sepisan aku tilik Karaharjaning pertapan Kendari Sodo gedhepe kaping pindho aku perlu pitakon karo Kakang Anuman apa bener yen to kene kedunungan Dale Kencana Saka Dumas kok Siadi ngerti dawuh pengedikane bapa Guru Begawan Durna. Yo. Pancen pun Kakang ora silak. Bali kenceng. Nggih, okay. Selinco. Ya, jajal kaya apa? Selindro apa pelok, Mas? Pelok yo selindro macam-macam apa, Mas? Oh, iya. Hooh, oh, karek tanggapane pira? Sidungane apa laras karo duit iki? Saka Demas ana Kendali Sodo Rilanono iki bakal tak silih arep mbok nggo apa iki kanggo pahargya tau pi anak Sitogok lara temon bakal daup kelawan Resmana Mandra Kumara di sumurupa bali Kencana Saka Demas kuwi biyen palenggahane Sri Rama ora sadengah menungso kuat nglunggui mbok ora edep nek aku diperintah karo guruku aku kudu bisa gawa upamane pun kakang ora entuk rudha peksa lho aku kakang tunggal bayu arep kowe dewa kayangan ngalang-alangi karepku bareng mati tak wujudi weh jajaka prawiran kowe iki dudu perkara menang utawa kalah. Yen aku karo kowe Bandayuda ngrebut balung sing tanpa sungsum,
Dino iki pun kakang ora kalah, ning ngalah, Yayi. Aku ngalah. Mula dino iki bakal tak wulungake bali kencana ning kanthi prajanjin. Prajanjin piye? Pun kakang kudu melu nekseni. Tak gawane karep nyandi. Pedukuhan Parang Tejo. Yo, tak tutke laku jantramu. Nanti balan itu nggak ada, wah sirun. Tak turuti opo panyuanmu. Balik kencoro soko Dumas. Nyatane bisa keturutan. Iga daop no temanten. Gek yai kula nyuwun daop. Samenika pundi keng putra pun endang loro temon. Kula pendangu anggen kula cinta kali keng putra. Ngaten. Nggih, sinuwun mangkir biyen. Namung sakderekipun kula sampun matur. Perkawis Daop gampil namung kemon kangge pratandha. Kinten-kinten Lesmana menika pethi jodhonipun anak kula Endang Loro Temon menapa sanes menika kedah wantun nglenggahi inggih menika bali kencana saka Dumas kala wau. Dina iki wis ana pelataran Parang Tejo. Iki Anoman minangka paksesan aga malah kalresan. Eh, yen pancen kono, Lesmana. Lunggana bali kencana saka Dumas ae.
Dharita putra ing Adina Satriya Sarodya binangun Raden Semana Mandra Kumara agan daya-daya nglenggahi bali kencana saka Domas ing muni pelengganira Sri Rama Wijaya dawah kan toko tanenget purwa doksina. Ela pelayan bocah krawak gotong gotong ayo Pon. Sapa, Pak E? Iki luput pisan kena pisan. Nek pancen kowe anake Semar, kudu kuat nglungguhi bali kencana saka Domas. Kuwi ra baen-baen. Kuwi biyen pelenggahane Ratu Kesuwur Rama Wijaya. Nggih, Pak E. Ayo, ndang dilungguhi sadurunge disembah sik ping telu ya. Nggih, kudu ngeningke cipta nyuwun kekuatane Gusti. Kuwi aja nyembah karo pelungguhan kuwi ning kowe nyembah Gusti sing gawe urip nyuwun kekuatan kuwi mung srana. Mudeng. Nggih, kertas bae. Katanya buatan napa-napa ni ku pakai gesek eca ni ku jan po mendut jan mendut yo kang togok mele omripatmu jerengan gobok ayo merene neng lalakon kaya ngene iki piye Kang Logak aku ku yo gumun ki Mat atase Lesmana ki anak ratu lungguh ning bali kencana kok geblak lekas anak mule nyelok utis rupane kok tutuk kendang ngono lungguhne kok malah petengkrang-petengkrang gulilang gleleng piye gleleng piye ora temon. Iya popo pancen rino pantarane wengi sing tak adang-adang ya mung adikku si Joko Pupon. Dadi kowe karo kok ngono ku ya tresno. Elek ya ben mergane aku wis tresno. Ambak kaya ngono kuwi ning ngangeni. Tenane. Apa iya? Iya kok diarepo kowe kelek. Neng aku wis tresno karo kowe. Waduh. Jan. Pedus tenan bocah kuwi. Waduh Jan. Kemampleng. Hei, orang-orang iki sapa kuwi? Jadi Joko perlu kau kelilang dari pasamu mati jadi aku.
kupon. Denajar kalian Prabu Baladewa den Cempalani. Samono Badar jatine wujud. Satrio Pulong Kumati Raden Abimanyu Endang Loro Temon Badar jatine wujud Dewi Siti Sendari. Abimanyu iki kawulun meninggi Kanjeng Bapa Prabu pangabekti kula katur. Yo. Pangabekti wis tak tampa. Bapa Prabu bekti kula katur. Siti Sendari. Inggih kaluhuran sabda patuko. Ora kok dadi kowe iki bocah sakloron. Kok membo-membo dadi wong elek kabeh. Critane iki kepiye? Ngaturaken kauningan rikala semanten. Inggih menika wonten salah satu giling Narendra ingkang nyidra kalian Siti Sendari inggih menika Prabu Jayalengkara. Rikala semanten Jayalengkara menika nyidra kalian Nyai Siti Sendari kabeta ngambah Dirgantara. Nanging boten mangertosi sangkaning bilai Jayalengkara menika pejah sinten ingkang mejahi menika boten cetha. Kala semanten Siti Sendari wonten madyaning wana. Lah ingkang manggih kula. Enten lare estri nangis kula temu. Mbok kula nameke Endang Loro Temon. Lari kala semanten Ndura Abimanyu niki kelangan bojo ngengleng. Palengengleng kula peni supaya mboten ngetarani rikala semanten kula dandari dadi elek kula jenengke Joko Pupon. Ning kula percaya yen pancen Siti Sendari niku pasti judune Abimanyu mesti bakal ketemu nadyan kaling-kaling ana gunung sapitu. Yen pancen niku pasti judune bakal ketemu. Wah yo Kakang sing gedhe pangapuramu nggone sing grusah-grusu iki mau. Yo berbote panjenengan itu ditangisi karo Nyai Prabu Duryudana. Yo nanging kelilip nyatane wis bisa ilang anjalari padang tetrawangan. Muga-muga tulus bebrayanmu nggih Abimanyu.